Sila. Nama lengkapnya sinten Dik Sila? Nama lengkap. Syodama Sila Destiara Atmawan. Syukur wangel. Iki sing bingung ora aku wek jenengan tok. Mudin iki nek baca iki ya bingung jenenge wek. Diawane mbah. Sila. Kelas pinten sayang? Kelas kalih. Kalih. Cita-cita? Bingung nggih. Guru. Kalih SMA nggih, Kalih SMA. Kalih SMP. Wah, SMP. Kok wawang Lha iki bangkok iki, Pak. SMP. Nun sewu bapak ibu nggih gedhi ngeten iki dawu ngeten iki. Nggih. Sing pundi to bapake? Niku. Lho Pak jenengan gadah putri ayu. Oh, alah. Wah, kepengen kenal dia. Sapa jagat? Iki sok ben calon sindene jagat. Pripun nok? Mas Jagat mriki. Niku anake Pak Sigit kelas 4. Berarti kakak kelas nggih. Nggih. 5 kelas 5 lah. Oh, alah. Wong anake dhewe kok dilongi lho. Bar munggah lah. Lah kok mentolo mbati lho. Wong anake kelas 5 kok muni kelas 4. Somben nek Mas Jagat ndalang De Angel sing nyinden nggih. Ya. Ya. Alah, cung. Iya. Engko sing joget jagat. Surawilaga kaya buta singa wurgel. Pasti jonggol dendanyo mangamba buaya. Wah. Bisa ndalang tenang. Saiki joget ya. Nah, Oke. ayo karo The Angel. Ayo mlengaknya ke sini. Nah, ya. Lah, wis toh. 300 cash. Ayo mlengak sini. Oke. Ayo. Oh Mas Sembah nuwun khususé warga mriki piyuh lagi mlebu diring no hansip. Walah. piye Jo? Aku diarani blandar dadu kecekel kok, Mas. Ya ora mon tekan kene nyatane ibu-ibu sing gedungan ya do njaluk foto karo kowe no. Majulang foto riyen ngono lho. Nggih, terakhir wau do nyuwun foto angger. Bar difoto teng HP jegrek niku muni matur suwun kula lirik lho kok dihapus. Foto meneh dilirik dihapus. Lah ngopo? Lah pripun to, Bu? Nun sewu jenengan merongos. Loh, Mas yo merongos niki tak syukuri. Disyukuri aja. Nandur mbako ora uman traktor, ora uman luku, lho genah. Piye? Mengkurep karo mangap digeret wis dadi larikan mbako. Oh ya praktis ya. Lho, nggih. Dadi apa ae nikmate Gusti Allah nek diteliti bersyukur. Iku yo kudune kaya awake dhewe iki, kaya sinden-sinden ngayu ngene iki. Lah aku wis ora tertarik babar blas. Masa? Lho. Sebabe apa kok ora tertarik karo wong ayu-ayu? Ragate larang. Lho. Layak bojomu ning omah kok elek. Lah bojoku anggere COD daster aku wis bangga kok. Kaya Tuku online kae. Wow, online. Ning aplikasi apa kayak? Saiki ning ngene aplikasi tik-tik anu apa kuwi ning sosmed tik-tik iku TikTok. apa? Ya TikTok. Iku saiki ana adol apa wae kawit kok songkok, kawit kok sarong, kawit kok daster ngantek teko katok jero. Bojomu tuku. Tumbas. Heeh. Jenenge ape bodo Idul Adha tuku gamis. Waduh. Ukurane dibalesi karo sing bakule. Ukurane napa, Mbak? L. Kok gedhe men kok Bojoku sak pintal 7 kilo kok. nek mlaku kaya apa? Alah rasane nek ngetutke kongguri ape mlebu kamar kaya ape nglebokno kebo. Ning tak syukuri forever my honey love you. Oh iya, bojomu nonton ning omah iki. Delok saiki duwe HP kok. Maune ya jare. Sinden-sinden ngene iki lah lagi brose mon 400.000. Dereng kalunge ngeten menengae tondo wong dienggo conto kok ya. Ya aja didemek. Alah muterai pertama keris wis ora ngene lho carane. Ya kalunge pira, slendange pira, kebayak pira. Nek wis disyukuri sing ning omah ngono kae ya wis. Ngene-ngene iki cara nganggo mbayar. Sing ning omah sak
fotone sak pelone Oh, iki gratis. Nanggap kok ya iki ditanggap wong bojomu ora iso nyinden, wong bojomu iso nyinden ya bayar. Aja jak nyinden ngentut e fales kok jak nyinden. Oh iya ya. Mulane sembah nuwun sedaya lho, Pak Lurah Sedarat kok ya ngantek nimbali kula. Napa meneh nek Pak Sigit mun gadah asma la kula lho nembe kaget kula jenengan WA niku. Lah piye kaget piye? Aja lali ning Sedarat Ponorogo. Welah langsung tak bunderi wedi aja ngantek kliwatan. Supaya kula iso hadir teng mriki. Ning delala niki dalang bengi niki takok dagelan pirang-pirang. Angger dalang telepon sampean prei sampean penting tak botno kene. Wah alhamdulillah, Jo. Matur nuwun ya, Jo. Kok matur nuwun. Lah piye? Lah kono aja keplok tangan, aja keplok tangan. Aja keplok tangan. Sebabe apa kok mau botke ning Sedarat ora melu dalang liyane? Lah kono ming takok sing positif kene. Oh, wow. Piye? Oh iya ya. Mung takon-takon tok ngopo? Lah yo prei. Walah tak angkati yo nek dijak main, nek dijak remi. Kacau aku malah karu-karuan. Luar biasa malam hari ini kene iki nganu iki mau ya ana dawuh saka panitia. Oh nggih. Ada putra-putra daerah saka Sedarat sing latihan nyinden. Oh. Ana Dik Sela, Dik Kaisa, Dik Angel. Walah sinden saiki jenenge Nyi Angel. Ya nggih ora apa-apa. Maca tulisane angel ning macane Angel. Coba-coba adik-adik kan munggarine aja. Monggo adik-adik niki Slendro sama kene. Iki. Anak iki Dik Sela, Dik Kaisa, Dik Angel. Sini. Siji loro telu Astane sendenku mirengake buburu menawati jangku papanku lirikmo lenggare sing koko aja kudu sembrono bunda Inilah putri-putri desa Sedarat. Wow, kaya wit mbako wae Git. Kok kaya wit mbako piye? Godhong 4, godhong 8, godhong kabeh iki. Wah. Kayak mik ditakoni siji-siji Jo. Iki ngastomik nggih. Isu kecil mungil namanya siapa Dik cantik? Angel. Bocah saiki asmane api-api. Angel Erika. Angel sinten? Komplite sinten Angel sinten? Nama panjang. Angel aja. Oh, Angel aja. Oh, Angel aja. Iki mbiyen bapake seneng-senenge mbemboke diganjel dadi anake jenengno Angel. Angel iki tegese malaikat. Oh, iya. Ya, artinya malaikat ya Angel. Ya. Sudah tanya Bapak Ibu? Iya. Putranipun sinten Dik Angel? Bapak sinten? Bapak Suretno. Oh, Bapak Suretno. Bapak sing pundi? Bapakmu. Oh, bapakmu kok akeh men to, Nduk? Oh, sing menika. Oh, Pak Suretno. Nggih. Ibu sinten? Ibuke sinten? Buku Manti. Buku Wanti. Bu sapa? Bu Wanti. Buku Manti. Buku Manti. Oh, alah Ti, iki lho Ti anakmu Ti. Halah Jin. Dik Angel kelas pinten, Dek? Kelas 3. SMA. SMA. Apa? SD. Oh, SD. SMA wis sakmene pungkret apa piye? SD nggih. Pun nate latihan nembang napa Cahayu? Pangkos Caping Gunung. Oh, Caping Gunung. Ingkang nglatih sinten, Dik Angel? Kalih kanca-kanca restu ibu. Oh, kalih kanca-kanca restu ibu. Oh, iya. Cita-citane dados napa, Dik Angel? Cita-citane kepinginan. Oh, kepinginan penggayuan. Cita-citane pengen dadi dadi nganten. Niku sok mben nggih. Pengen dadi dokter napa polisi napa tentara napa. Pengen dokter. Kok nek wis dadi dokter sing beduk kae suntik sak mateke nggih. Nggih. Matek penyakite ben sehat piyayine. Jejer sing tengah, Jo. Sing tengah nggih gentenan nggih niki. Aku nek ngerti sing tengah kok kelingan sasakane Ima jaman biyen.
Yes ngene iki rambute Ima kaya mie ayam ngene iki. Ora, Mbak Ima. Si Nama asmanipun sinten, Dek? nama. Keisha. Oh, Keisha. Keisha siapa lengkapnya? Keisha aja. Keisha Hairan Yuwantoro. Oh, mesti putrane Pak Yuwantoro nggih. Sanes. Sok ngerti. Oh, biasane jenenge bapake dikatutke lha iki apa jenenge RT-ne? Nggih. Lah, mbok. Putrane Bapak sinten? Pak Rudi. Pak Rudi. Pak Rudi kok iso dadi Ki Antoro? Ibuke sinten? Yuni. Bu Yuni. Lahirnya Juni napa Agustus Ibu niku? Ora Kok salah neh. Dek Keisha kelas pinten, Dek? Kelas kalih. Kalih SMP. sinten? Kalih sinten? Kalih nopo? Oh ya kalih napa SD? SMP. Oh SMP. Oh, memupuk mengenalkan budaya. Pol pinggir sing godhong kabeh niki. Namanya siapa? Sila. Sila. Oke, sila keberapa? Sila. Sila. Nama lengkapnya sinten, Dek Sila? Nama lengkap. Syodama Sila Destiara Atmawan. Syukur wangel. Iki sing bingung ora aku wek jenengan tok. Mudin iki nek mbancaki iki ya bingung jenenge we. Diawane mbah. Sila. Kelas pinten sayang? Kelas kalih. Kalih. Cita-cita? Bingung nggih. Guru. Guru. Kalih SMA nggih, napa Kalih SMP? SMA. Kalih SMP. Wah, SMP. Kok wawang Lha iki Bangkok iki, Pak. SMP. Nun sewu bapak ibu nggih gedhi ngeten iki dawu ngeten iki. Nggih. Nggih. Sing pundi to bapake? Niku. Lho Pak jenengan gadah putri ayu. Oh, alah. Bapak Putrane Pak sinten, Nduk? Pak sinten? Bapak Langgeng. Oh, Pak muga-muga langgeng. Amin. Bayu anake ayu lho, padahal bapake biasa. Omongan. Ibuke sing ayu kok. Oh, ibuke. Ibuke sinten asmane? Bu Sinta. Wah, pasti ayu jenengan kudu bersyukur pasuryane terok ibu munggo terok bapak. Oh. Nyepelekke karo Pak Langgeng. Lho, lah iya wong mereka katresnane Pak Langgeng karo garwane temurun saka genduk. Sapa mau asmane? Sila. Sila ya Sila. Sila hati keramat. Nggih, pengen dadi guru, pengen dadi dokter lah. Sing tengah iki rahasia, pengen dadi napa nih? Pengusaha. Pengusaha. Pinter. Pengusaha iku akeh, angkutan ya usaha, Terop ya. terop ya Son horeg ya. Iya. Nggih. Sing nembang diurutke sing saka kecil mungil sik nggih. Sing kecil mungil sirien. Angel. Dek Sela karo Kesa saged duduk sini Duduk gak sini. apa-apa. Atau duduk Duduk situ. situ kok Ya situ. Di bawah enggak apa-apa latihan nyekel, nggih. Sok gen kendel. Ya madhep rene. Jejer karo buke. Ya. Ya ngene lho. Ngene lho. Ngene lho. Orang kulino nyampingan. Ngene priyo. Yo, anake Pak Langgeng balu. SMP semono. SMP somben SMA rong mono Pak iki. Ya ora kok. Ya yo piyaine gede dhuwur. Mentale wis hebat iki Angel iki. Angel. Mboten ndredeg Dek nggih. Ten. Oh, mboten. Agek iki ana bocah awor aku ora ndredeg. Walah wong anakku angger awor aku mesti maca kulhu lho. Waca kulhu. Nggih. Nembang napa Cahayu? Pangkos caping gunung. Pakur Slender songo. Weh, ngerti caping Gunung Slender Songo. Sing ngarang caping gunung Dek Angel ngerti? Sinten? Ingkang ngarang? Almarhum Eyang Gesang. Alhamdulillah. Pinter. Bocah bayi takoni iso Mbak ini sing ngarang caping gunung sinten, Mbak? Mantos. Oh, dari ngawur. kae ra permati. Eyang Gesang. Eyang Gesang. Sing ngarang caping gunung Bengawan Solo niku Eyang Gesang. Nggih. Oh. Nembang sak menika nggih. Nggih. Dimong Jo. Nggih, wong aku iki aja Dijengleng lho, Jo. Nggih, aja meneh ngomong Dik Angel. Ngomong Bu Gumanti oke.
Mangga. Saben bengi njel, semono njel. Nenung. Rondok maju sithik nggih. Om tak ambil posisi. Om. Mbok mbah ngono. Mbok rondok modern sithik ngono lho. Omplung-omplung. Mangga. Bubul. Alah. Ora cocok kowe jengleng Angel. Yo antene cek cilik yo angel kok. Coba jengleng sing sindhe-sindhe sing tuwek-tuwek iki, Jo. Setan jajali ambek sing iki. Nun saya buke. Jam 3 cek kerokan kok saiki wis lenggah ning kene. Jebule cocoke karo Bu Yuyun. Penak to? Penak karo sing tuwa-tuwa. Lenga putih niku nun saya nggoling ning. Cawisane dhuwit tik karo lenga putih. Aku dhewe cita-citane dhewe golek bojo ya sing sepuh ngono. Kok iso? Angger dikai dhuwit tik lenga putih glegekne wis bahagia. Oh iya. Jak ning pasar malam ora njaluk neko-neko. Heeh. Aromanis Mas ora didol. Ayo di Angel. Nenung. Yen memajang mongkaro jana Aduh, Mas sakit. Alah. Wes dienggo bolak-balik ijek odah aduh ae. Iki suwi gak Kang. Ayo. Halo saya. Ya sabar Jo, ngomong bocah karo ngomong mbah. Kula niku sabar. Sing mbah iku kudu dioperi tenanan niku wah dijengleng sak wayah-wayah manut niku. Oh, ora tau preinan kok. Neneng. kembang wae weton gunung Wow. Wah, kepengen kenal dia. Sapa jagat? Iki sok ben calon sindene jagat. Pripun nok? Mas Jagat mriki. Niku anake Pak Sigit kelas 4. Berarti kakak kelas nggih. Nggih. 5 kelas 5 lah. Oh, alah. Wong anake dhewe kok dilongi lho. Bar munggah lah. Lah kok mentolo mbati lho. Wong anake kelas 5 kok muni kelas 4. Sok ben nek Mas Jagat ndalang de Angel sing nyinden nggih. Ya. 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 Alah, cung. Iya. Engko sing joget jagat. Oh. Kandhane isinan kaya bapake plek kok. Alah. Bapake ora ndek isin kok. Kok ya jagat tane kene. Dalang kok lali anake jare. Beh. Enak diteruske. Pacita
Luwese, alah bocah kok nyeneng-nyeneng. Iki wis saurung nang. Suarane apik, pinter, Terus? ayu. Iya, iki wis ora tau ngerti lah aku iso bedhek. Piye? Nek ibuke lah ya ayu mesti. Tenan iki ya. Ibu wau rawuh nderek, rawuh mriki. Nggih. Nggih. Sing pundi, Nduk? Niku. Niku ibuke. Nggih. Oh iya, tak kira ayu ya biasa ya. Omonganmu tak kelinteng lambemu. Maksudnya biasa tindakan ngetutke Oh, putrine iya. niki lho kok ya. Wah. Bejo tenan kowe. Enggak. Janjine piye Mas? Nggon mik ciblon sing gedhe sing nggon kene diketok sithik Gus. Mangun sing gedhe. Panas udan. Enggak. Oh nggih, bakdo niki kersane parian. Oh, parian. Oh. Iya. Panas udan. Panas udan. Miki cedhake sithik, Dek. Udan panas. Nggih. Aleng-aleng. Capek. Gunung. Bu Riyen sinden napa paskibraka lho. Pertanyaanmu kok ya adoh. Sinden apa penyanyi? Ngono rada nyambung. Nah, sinden Kok apa apa penyanyi? Oh biasa, nggih, biasa neh, nggih. Nggih, ibuke biasa ya wah Titi. Ya. Saged parikan. Saged. Saged. Nggih Oh, diparikno. Andani yuk diparikno, nggih. Maju sithik, Dek. Maju neh, maju. Nggih. Ya. Menyang Solo. Menyang Solo. Macet dalane. Macet Weh, ya. macet. Muga Pak Sugeng Setioso sukses bimbing rakyate. Amin. Eh, Wah, lah iki Pak Lurah, Mbak Lurah terus nyawer iki. Amin. Nggih. Matur nuwun iki. Wah, matur nuwun Mbak Lurah. Kowe ngopo terus gegeri iku ngono. Muga-muga entek ora tekan julang. Kula sing marahi nek mok sithik, Pak. Sembah nuwun Bapak, sembah nuwun ya. Mbah Lurah. Jane ki ora ngagem ngene lah, ditenggani karo didukung panjenengane ki. Lah kowe gelem apa ora nek ora gelem eneke Angel. Kok ora gelem enehke anjer rono rene golek apa masamu? Baleni nduk pisane nduk. Menyang Solo. Macet dalane. Terus ya nduk. Iya. Muga Pak Sugeng Setioso sukses bimbing rakyate. Allahumma amin. Monggo Pak minggah melih Pak, monggo. Ora wis. Kowe kok gawe odo-odo ae. Ora, wong ya panjenengane iki aku wong marahi kok ya supaya lho panjenengane amin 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 amin. Yo alah. Saiki sapa neh ya Nduk ya tak gawekno sapa neh lho liyane Pak Lurah lho. Pak Camat, Pak Lah duwe Camat. parikan liyane apa ora? Nggih. Kagem Pak Camat rawuh napa mboten nggih? Lah kowe kudu iso gawe parikan aja. Angel iso mosok kowe ora.
Pripun? Nggo warga sedarat kene. Oh iya. Heeh. Aja kalah karo Angel. Nggih, nggih. Coba. Nanong. Numpak pesawat Iya. ora macet dalane. Oh iya. Iya. Warga sedarat melimpah rezekine. Allahumma amin. Pak Lurah mboten minggah. Ora. Kuwi khusus sing parikan anak-anak munggah nek gerang daplok kaya kowe nggo apa diunggahi. Oh alah ya Allah, amin amin rezeki amin. Yo ngene iki mbok liyane Pak Lurah, kepala dusun genuk endi le? Terus kene Angel panas udan. Panas udan, udan panas, aleng-aleng. Wah iki lho. Tepuk tangan ibu ya Angel. Sekedap niki saking Ibu sinten menika nuwun sewu menghadap kamera sekedap. Saking Ibu sinten menika? Bu Tuti. Menika saking napa? Persatuan Ibu Restu sinten mau? Menika saking SDN 2 Sedarat. Menika Oh, putra kula. putra didik. Ya Allah, kula nggih lho Oh, jane. Bu kepala sekolah. Nggih, sembah nuwun Bu Tuti. Nggih, Ya sami-sami. Allah, Bu Tuti kok piyayine kok ya Allah, ameh persis bojoku sumpah lho. Bojomu bojone berarti sekuintal kok. Halus-haluse kok iso kewembar. Lho, tekan ngageme kudung iso kembar. Masa ta? Nggih, nuwun sewu Bu Tuti niku nggih COD. Lah nek menawa saiki tumbas ora langsung nganggo COD. Matur suwun Bu Tuti, ayo ngendikan. Matur suwun Bu Tuti, Amin. Pak Lurah, Pak Lurah. melih Ora matur nuwun kok melih. melih pangestune. Oh iya iya. Bener. Iki disiarke YouTube sebagai channel dadi sampe jejak digitale Angel nganti gede. Cilikan kelas 3 aku nyindeni Pak Sigit. Diterke ayah sinten wau? Ayah sinten? Bapak Suretno. Bapak Suret ya, Suret. Alah Pak untukmu No, wis Pak No. Ibuke sing nikah nggih. Nika. Oh, ibuke sing nikah. Oh, nggih ya. Terus ngene, Nadian Nadian wadon sarta jenang glali nek kulane aja lali agamane kelas Tepuk tangan untuk di Angel. Ditembangke Pak Igit. Caping gunung saking vokal napa saking gamelan riyen? Saking gamelan. Oh, gamelan. Oh, dadi saka Mas Ndoyi keyboard iki. Kesore wis turu. Oh, alah. Mosok. Iki Lele, lho dipireng. aku lihat di video nih, dulu tak kirim ning grup Ndoyi turu. Caping gunung. Wani joget gat? Ayo. Ayo dijagat. Engko disawer Om Jolang akeh. Ah, iya. Ngene, ayo. Ayo. Luwung. Sing lembang cilik, sing joget cilik. Ah. Ayo kok disawer Om Jolang. Ya. Iki somben sindenmu gat, somben gat. Iki. Iki ya calon dalang, cita-citane ya pengusaha. Kono sik, Nih, ya. Salaman sik. Salaman. Lah iya. Salaman. Kandhane isinan kaya bapake kok ora percaya. Pripun Dek Angel Majagat isinan nggih Majagat nggih. Radek mriki. Nah. Yes.
Niki latihan dalang. Nah, Coba latihan suluk sik. Angel main percaya nek kowe dalang. Lho, disawer Mbak Lurah. Matur nuwun. Wah, setaribune. Setaribune. oh alah dak layak ibumu kendel mek bang mekar. Wong kowe iki iso nggo bayar. Coba suluk. Suluk. Nem Pak. Nunu neneng apa sing sigro bolo ya kena. Sigro bolo kang tumingal ya kena ayo. Ayo. Sigro bolo kang tumingal prang sapo samyo medali lir tatit wileting gondo dalang gong manguncang niti minjang sangaji mijil latinyo medali wus Terus to Surawilaga kaya buta singa wergil pasti jonggol dendanyo mangambabu ayo Wah. Bisa dalang tenang. Saiki joget ya. Nah, Oke. ayo karo Dek Angel. Ayo mlengaknya ke sini. Nah, ya. Lah, wis to. 300 cash. Ayo mlengak sini. Oke ya. Oh Mas Doyi Caping Gunung sing nembang Dek Angel kelas 3 sing joget Majagat kelas 5. Yuk. Ya. Oh. Karo Jolang, Jo, kadek Jo. Kancane Angel. Setar meneh. Rodok nyedak nuga aja ada. Manut bapak gak tuh kan. Ora nyedak saweran balik. Wong Angel ora isin kowe kok isin. Iso. Aja niru bapak sing isinan ra masalah. Yo kalah. Ya. Hadap ke sini Dek Bagas ya. Jagat Bagas bareng. Iya Dek Jagat. Oh yo lali sithik. Aku ya ora bayaran belas lho. Ayo, Jel. Nanong Suka bisa undang
dangdutnya Mas. Jem-jemane angel Angel iso ngetutke. Lho hebat ya. Neneng ayo. Suka bisa nyawa gunung desa dadi rejo kene ora ilang Aplaus untuk The Angel. Makasih. Terima kasih, jagat medone mengurangi penghasilanku. Terima kasih. Jo, iki Pak Sigit menehke nggo Angel. Oke. Oh. Kaki The Angel, nggih. Matur suwun Pak Sigit. Suwun Pak Sigit. Sama-sama. Dek. Latihan sing pinter, muga-muga dadi dokter. Oh. Nambani pasiennya karo ditembangke. Zaman berjuang cus. Entek. Oh, bar seneng langsung jumbul. Iya. Nggih, ya Sukses. gantian nggih. Gantian. Oke, ya. Pelan-pelan ya kene. Saniki ning kene dulu Di sini dulu. Kok kaya balik ranti urusan. Boy, kene. Saniki genten sing merah. Merah. Ngene. Ki mau di Angel saiki di Kesah ya, bener nggih? Nggih. Iki rada galak iki, Jo hati-hati Jo iki ya. Dik bepergian, dik lungonan nih. Kok lungonan? Dik kesah nih kok. Kesah ora kesah. Iya. Dik Kesah. Dik Kesah. Badhe nembang napa, Nduk Kesah? Jenang kula. Wow, pelok barang. Wah, iki murid-murite Mas Manto sing lenggah kuwi. Oh, nggih. Bengi iki one panjenengane. Ora telat. Mula kowe kudu nyimpen nomere Mas Manto sekali-kali kowe ditimbali kring ngono kudu budal. Siap. Jeng-jeng nggih purun. Bawa napa langsung, Nduk? Bawa riyen. Bawa riyen. Oh nggih.
Sinden-sinden penakno nggih. Engko bar iki ben cah cilik-cilik sik lagi sing tuwek-tuwek. Nggih. Bawane napa nduk bawane? Asmarandana. Asmarandana. Lurapi nemo lurapi. Sekarane wong akrami niku. Oh nggih, mangga. Heeh. Dhuwur hati-hati. Heeh. Ayo, Nduk. Gegerane Mike cedake. Heeh. Cedake meneh. Cedake nek Nduk Mike Nduk. Nah, aja. Angger kok cedake ket marek wis apik iki mau dadi ora usah ngeden-ngeden banget. Mike dicedhake tutuk. Ha iya. among ati pawi Tak karo tak sami maca layang ya, Jo. Nggih. Sundalu Pak Dalang kula nyuwun gending podang kuning saking Pak Prengguk. Oh nggih. Assalamualaikum ngatur dumateng Bapak Sigit Arianto kula nyuwun tembang kangen saking Pak Sam. Oh. Niki kula nyuwun gending tari gambyong kalih tari gending tari jadil. Ya. Oh, Menika saking Pak Bonasir ngeloning Slaung nggih kagem para rawuh sami. Siji meneh. Nyuwun tandha mata kapilut nyuwun digarap tayub. Oh nggih, salajengipun dumateng kadang pandemen langen tayub benjang tanggal 6 bulan Agustus rawuh wonten griya kula gelar tayub saka Mbah Jalen Boyono. Mbah Boyono Jalen. Iya. Lanjut, Dek. luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang Neng. yen angel angel langkung Nanu. tan kena tinumbas harta Hebat. Cilik-cilik do pinter-pinter. Ngger dilatih Mas Manto mesti dadi. Nggih, apa-apa iki anggere wis mantau. Apa meneh bidang seni. Jenang kula. Ngoten ya, Nak ya. Ayo Dek, buka vokal. Buka Dek. celuk, buka vokal. Iya. Cedake mikir sik, cedake aja wedi Ngeten, karo Mas. ngeten, santai. Ben ora ngoyo suarane. kowe aja lali marang aku iki yo kangen ngelikane nandang susah sapa sing ngajani
Awas. Slow down. Ben dadi apik iki, Cak. Nong neng ngene. Tepuk tangan untuk Dek Kaisa. Nyojo-nyojo ngene iki Kaisa ya. Ora perkara akeh sithik ning kenanganan ke Pak Sigit. Dilaminating. Aja ditumbasno apa-apa nggih. Nggih. Laminating. Sukses selalu. Nggih. Tenang kene iki nggon sinden apik. Aku kaya Najwa bareng iki cilikan yo nyindeni aku numbang ngene iki. Bareng gedhe saiki malah nyindeni anakku. Sore nate nyindeni Pak cilik jenengan Pak Sigit. Makasih nggih. Matur suwun nggih Pak Sigit. Nggih, latihan terus sukses selalu, Nduk. Rong taun mrene wis dadi kabeh Pak Sigit. Sinden-sinden kok Ponorogo apik-apik. Oh, apa ya Ponorogo. Genti sing kae. Mbak Sela. Sela. Bar iki genti sinden-sinden cakrane ngerat. Ora melok grup band saya nyinden ae, Nduk. Sela on Seven. Oh. Oh, lagunipun apa Mbak Sela? Tembang kangen. Oh, tembang kangen. Wis dewasa, wis ngerti antaraning kangen-kangen iki wis ngerti. Aduh, dewasa iki. Tembang kangen. Oke. Buka saking kendang Mas Rangga. Ngagem bawa. Napa saking bawa riyen nggih? Nggih. Oh, nggih, bawa riyen ngatilan. Tujune mok elingke jo. Lah nggih latihane pun 8 dina. Bawane napa, Nduk? Pangkur. Nano. Ah, iya, sel. Oh, ala kancane ndoyi iki mesti. Nano. Ya. Apa sliramu ora krasa
Wah lah. Nyuwun tulung Pak niku di singkirke sik lah. Aku setya nganteni. Kok amanane gurin malah keturun dek. Malah ren. Terus nduk nano. Sawang jroning uripku sing tak tresnani Citra. Alon-alon napas diatur nggih. Nek latihan sing ngeterke sinten nak? Napa budal dhewe? Bidal piyambak. Oh, budal dhewe. Sing penting ora liwat alas-alas nggih bahaya. Iki generasi peneruse Utari ya iki. Wah, isa. Ponorogo. Nano. Rasa kangen empat jroning dadaku Nanung. moga bisa dadi tambah liwat tembang kangen iki. Ya, tembang kangen basa kendang Mas Rangga. Ayo ya. Asik. Tepuk tangan untuk Desela. Nyojo. Jing. Benatil. Nah, Oke Pak Sigit, bar iki kok Pak Julang mboten saja. oke. Kowe nyangoni sindan cilik-cilik mau apa ora wis 100 paling ora kowe yo 50. Ayo lumrah dalang sing nyangone wong dagelane makmum kok angger ndongakno ra wis ya. Apa utang aku sik? Aja potonganmu. Nek sangu dhuwit Pak Julang maaf nggih iki agek golek nggih. Lah mbok sangoni apa? Lah engko disangoni pangestu taun ngarep jenengan iki angger wis mayang kene meneh. Genduk Sela iki wis nderek. Oke. Genduk Kesan nderek nggih. Engko sindene sing separo iki ditinggal. Yo aja. Yo separo dikek simpingan tengen. Oh iya. Nggih terima kasih. Mau cita-cita Arep ngomong apa arep ngomong? Guru. Oh guru. Guru. Iwak gabus, iwak tongkol, gaspol. Kok iso itu? Nggih terima kasih. Sami. Rumahnya mana tadi rumahnya? Prenggo. Oh Prenggo. Wah Prenggo
Desa Purian kuwi Prengguk nggih. Berarti masih Kecamatan Balong ya. Sing sedarat nggih. Sedarat. Oh, sedarat. Sedarat itu anu dusunnya Prengguk. Oh iya, makasih nggih Mbak Sela. Nggih, matur suwun Pak Sigit. Sami-sami sukses selalu untuk Sami-sami. Dek Sela, Dek Keisa dan Dek Angel. Tepuk tangan untuk putri-putri Desa Sedarat yang luar biasa. Nggih, nggih. Ah. Ayo Aduh. ayo didum aku mau ngewangi lho. Maksudnya didom piye? Iki kancane didumnya wae apik Dik Kaisa ngeten nggih. Nggih. Aku sing marahi gak lah nggih. Nggih. Yen kesel saged mandap mboten napa-napa. Nggih, mandap. Saged nggih. mandhap mimike diasta nggih. Bu Gumanti, Bu. Halo. Bu Gumanti niki putrane, Bu. Enggak, mosok kula sing ngemiki kok ya. Enggak, wah luar biasa. Dek Angel, Dek Kaisa. Slendro sama Pak Fit, slendro sama. Ah, nggih. Iki ganti sinden mau sinden cilik-cilik iki sinden tuwek. Nah, tadi penerus budaya, sekarang pelestari budaya. Nggih tembang kangen mau nggih request saking Pak Sam. Nggih, Oke. makasih. Iki ana sing request podang kuning, Jo. Nggih. Pak Damin mau nggih nyuwun podang kuning. Nggih, saking Pak Prengguk. Ah, iya. Sing nembang Mbak Ima. Oh, nggih. Nggih. Karo Mbak Eni. Oh. Ayo digoleki sing saukuran. Ayo ngerti kene. Panas mlaku ora gawa payung. Sanggale diseret lamane mlentong. Surabaya geger. Pendapatnya Mbak Eni kados pundi? Putri-putri sedarat mulai latihan nyinden wapik-wapik ini pripun Mbak Eni? Ya luar biasa. Adik Ikut kelas pinten bangga. iki? Adik kelas pinten? Adik TK. TK kok mun pinter nelek. Aku PAUD. Kelas pinten? Aku PAUD. Oh, PAUD. Nggih aja lho nggih. Boten. Ayo, alah. PAUD karo TK Pak Igit. Pendapatnya pripun Mbak Ima? Saya sangat bangga, salut sekali sama anak-anak yang di sini yang mau belajar melestarikan budaya. Iya. Beda dengan yang di Yang di rumah sana. saya ya. Di sana banyak PK-nya. PKI Coba ya, Pak. sing sweet-sweet iki dingan sih Pak niku di plester sih apa piye? Diadai kresek saya. Ganggu niku nggih. Keamanan Aku kula. ya bingung angger tak gua mulih meneh, Mbok ya sing nganteng kaya nggorin ke lho, lungguh kono ke lho. Duh ngaleh ndi bocahe. Ning nong podang kuning nggih Mbak. Ah, deh. Ayo. Mbak Eni karo Mbak Ima wis nembang podang kuning kuwi wah wis gegerne wong. Horek Pak Igit. Digarap cara tayub wah Nggih. gunggu mino ngene. Ya. Nadyan wujud. Nah, syaratnya gue bawa men dicontoh karo Cilik-cilik. adik-adik Sela, Keisa, Angel. Nah, niku sing bertiga iso podang kuning, Angel ora apa-apa melu munggah bareng-bareng karo Mbak. Angel nggih, ayo mriki engko melu. Mriki. Saged, Nduk, bisa podang kuning. Podang kuning saged. Oh, belum. Dek Keisa. Keisa. Ya ben bawa Sela. sik. Oh ya. Oh, masih Nadyan. nyoba. Ayo. Ayo Mbak Ima sih, Mbak Ima. Mbak Ima rampung shot Mbak Eni rampung shot Mbak Ima. Ayo. Ayo sautan yo. Nadyan wujud temung paksi Oper julang. Dadi piyayi kene beda ngerti nek dagelan julang ya iso nembang. Nah, ngono lho. Disimak kanca-kanca CFC Mbak Ira saking Taiwan sembah nuwun. Selamat malam, Mbak Ira. Iya, Pak Afif, Pak Sean Jatirogo, Pak Purwoko Rembang. Lalu Nano. alus manis nyengsep
Iya. Ya isa. Isa ya. Dengaran ya ya apik. Aku kok. Apa-apa iso jelak ya. Oh aku. Apa-apa iso. Terus Mbak Ima. Memang niku nek ora jenengan taleni balik rene ku, Pak. Aku kelingan kaya Jaya mbiyen ya dikonoke. Nenano. Goleki si podang jenar. Saut Mbak Ima. Baik, mboten jenengan. Iba bunga ing atiku Nang ning Nyanding bisa dadi nggih matur nuwun Pak Haryanto jamu. Wah ya kanca-kanca cakrane digaweke jamu karo Pak Haryanto iki. Nggih. Malam hari ini di live streaming YouTube ada 8 channel. Oh, Siget Channel, Awat Maja, Galeri Seni Indonesia, Wayang Nesia, Lawu Sri Kandi, Cek AV Multimedia, Doyan Dolan, Juve Multimedia. sukses. Coba podang kuning karya Pak Darno. Nah, buka saking Mbak Eni Wulandari. Ayo Mbak Eni. Oh. Iso awan ning omah wis ora krasani. Kelunyuran nang goleki sing tak sayang. Obeng-obeng miteranken goleki. Ora krasa esuk awan nganti wengi. Tambah
Gajah-gajahan Mas Rangga. Bar gajah-gajah sing nembang Mbak ini jan Mbak ini koyo gajah tenan ya. Lah nggih, kate urung ana sing numpaki niku. Gajah abuh sisan. Nggih. Menika wonten request bajing loncat. Weh, saking Mas Manto nika dipinangkani. Sing nembang Mbak Deni karo Mbak Ida Lala. Oh. Iya, Mbak Ida Lala karo Mbak Deni. Wah. Ini. Yen loro wis. Iki sampean piye. Sila ya meh kaya Mbak Deni. Ya ora. Gedhi rontok dhuwur. Den melek. Oh ya ini. Dalu Mbak Ida. Ah, ngene ngadeg karo golek mic. Ndongake napa dhateng warga ageng ing Desa Sedarat mriki. Dados dusun ingkang maju budayanipun, maju integritasnya, maju intelektualnya, maju spiritualnya. Amin. Mbak Deni ndongake napa dhateng warga Sedarat mriki? Mugi-mugi warga sedaya mboten sami ngantuk. Alah, sing ngantuk malah kowe dhewe kaya. Lah ya. Gadya iki ndongake desa malah sedaya mawon. Lah ya niki wargane lebih gak ngantuk nek nonton wayang kaya ndongane ta kuwi. Iya ya. Nyapa? Gak. Aja miso lho, Den. Ora. Bajing loncat. Nggih. Larase slendro. Mergo Mbak Deni karo Mbak Ida kuwi ya penari jahe pink pong. Nek Mbak Ida pink, Deni pong. Gedhe. Jahe merah. Ya. Larase slendro. Coba kaya ngapa? Bajing loncat buka balungan dados.
tapi volumenya rotok banter ke sidik Gus. Ayo Den.
luar biasa. Makasih. Aduh. Sing demung anggere Mas Rizky Widodo kuwi wah. Ngancing. Iya. Iki nggo terakhir iki mau banter kabeh. Iya, heeh. Sampe sing bandulungane rada tipis, volumene vokal men cetha. Ngono iki suara gembruduk banget. Sing diarani gotong royong ngoten niku, Pak. Ngono ya. Nggih. Mbak Yosi Dian Pratiwi ingkang saking Blitar, Jawa Timur. Neng. Padang bulan ning pesisir Padang bulan ning pesisir Pianyu wangi kinclong sekirane kaya kaca kinclong sekirane kaya kaca lambang watan bepiarangan suka nggon kendang Jepang sing kontrol kene volumene medun Gus. Dadi sindene men krungu suarane. Ayo ora ketukupan. Jolang kowe karo Mbak Yosi upama Yosi dadi bojomu ini mesti berkah kanggo kowe ya, Jeng. Alhamdulillah umpami lho Mas. Iki umpama sampean ki dijodhokne karo aku. Sampean mesti lak ya bahagia donya akhirat. Atase sampean kaya garangan oleh aku sing kaya midodari. Cantiknya Indonesia, seksinya benua Asia. Iya, aku ki cantik-cantike wong wedok lho Mas. Aku sembarang iso. Apa wae penggawean wong wedok aku iso nyapu, ngepel, tanda krem. Kok wah piye to? Oh wedok kok iso ceriwise ora karuan kowe. Mbok alon-alon wong lanang ngomong gentenan. Lah iya pancen ya jenenge wong wedok ki pancen akeh kata-katane Mas. Wong wedok ki gudange kata-kata. Jadi setiap apapun tuh pasti berkata-kata. Wong jenenge bisa paham itu dengan kata-kata. Rumah. Wis ora dibojo ora apa-apa. Wis ora apa-apa. Upama kowe dadi bojone Yosi nasibmu piye? Alah nasibku wis kaya kerupuk Bandung iki. Kaya kerupuk kok iso kaya kerupuk? Cilik alum mutiar. Ning nek ana bank teko nagih utang kan iso mok karyake. Cocoke ya ming kuwi. Kok ana wong nagih iki kon metu piye sing nagih ora bakal balik lho. Model kok ayune ayu tapi iki model ngene iki nek kok wong lanang iki ape tengok-tengok delok TV. Wong lanang kedep mesti diamuk iki model iki. Iki enggak loh. Rata ayu-ayu. Aku sudah baik hati dan tidak sombong, lemah lembut. Alah lemah tok kuwi. Lemah tok itu. Lemah lembut. Lemah lembut to. Larase pelok request katresnan sejati dibawani pocong. Pocong bawane po? Pocong nggih. Pelok saliyane pocong mboten ana badhe. Sing dawa-dawa nggih mboten masalah. Alah mboten usane kuntek mawon pocong mawon niki pun. Sing mesra karo Jolang sing setengah seprapat. Niki bawane napa jenengan damel kene napa pripun? Bawane. Nggih. Lah pocong katres Ya ora apa-apa. Mosok yo ngelmu iku ya ora. Alah mosok wong iki lho ora duwe ngelmu blas, makane yo lati. Oh ya wong sonone ya iki mbok latihan sakanane ngono. Sing mesra. Katresnanku. Arep ya? Sing mesra iki piye ngono lho kok ya digandeng. Gandeng sing Lah apik. yo wong sing mesra kok kaya aku gak kon balik asale yo. Kok balik asale? Asale kok kono Pak Igit. Oh alah. Iki jane ape mesra tapi gua batang. Ora jijik aku sakjane. Iya ya Allah. Iya. Wah semane. Apa? Tangane sinden kok demek-demek mau ambung-ambung. Aku lho sing mbayari ora tau demek, ora tau ngambung. Kowe kok lancang kowe. Dalang ya aja disifat iri. Nek jenenge sinden iki wis jatahe dagelan, dalang ora entuk iri wis dijatah dhewe. Heeh, jatah ya Mas? Ketebok. Oh, dalang jatah gitu. Putih ya Mas? Putih mulus nggone Yosi wae ireng kok ya. Heeh, aku tak ku ireng. Ah iso. Rek maneh. Lah iya ireng. Ayo. Ya. Katresnanku. Katresnanku. Alah iya bejane rupa kaya garangan kok dideleten sinden. Kene kalah rupa menang nasib lho. Oh iya. Lah anggiten jenengan ngenten iki apa ora tersiksa sinden-sinden ki.
kocap ngeten iki to, teplek ngeten lho. Madul-madul lho Pak lek enjing niwang. Kok iso modal, Dress getih niki kecantol niki. Alah wong sing kedawan untune ora nggo syarat tok sing dienggo wong omah-omah iki ora rai. Apa? Iki. Lho, apa? Engko tak WA. Anggo foto ora? Ah iso. Oh, Mas Jolang jroning kalbu. Oh, Mas Jolang. Kaya Jroning kalbu. Oh, ayo ake ame muni kaya asu mah aku. Peh ketemune kok kaya asu jroning kalbu. Kalbu ki ati. Lah, enggak kaya asu ya sik kire ya. aku nek purik ora dimiki ora gelem meneng lho. Tak amiki. Las. Katresnanku jroning kalbu. Wengi kelawan Rino. Kemayu. Tapi ya teman. Ora macak yo elek. Kowe kok ngerti nek Yosi ora macak elek? Aku cantik loh Mas. Lah. Cantiknya Indonesia, seksinya benua Asia. Alah lu terayo macak ora macak awan kowe ngerti yo lah. Aku agek tahu reti tangi turu padha-padha ayo padha karo buku manti sak piturute sing ngene iki yo. Dawul. Cantik. Iya ayu. Alah ketok. Alah iki ketok ape meteng neh iki ketara iki. Iso meteng neh yo. Ayo jenenge Piai Putri kudu besus busana. Wengi kelawan Rino. Wengi kelawan Rino. Jero katresnan kang sejati. Jero ya? Wis Jero katresnan kang sejati. Piye rasane, Jo? Piye, Mas? Rasane anget kae, Git. Kok anget ngopo? Iki tengok-tengok to untuk mulingguh ki. Iya lah tengok-tengok ngene lho. Iki lho maksude ndase melu plengakan ki lho kaya. Ndas apa, Mas? Lah ki dengkul mbok kenak-kenekne te. Kene. Ya sing apik anteng. Lah sing kene ya ben melok anteng ngono lho dadi. Kaya kowe ora anteng sing kene melok ora anteng. Oh, ya wis anteng. Wis pokoke kesempatan kapan neh iki nek ning isor panggung ya bayar nek. Ya semlane. Bayarmu. Utangmu ndenge sik 350 lho. Iya wong klosoku ya ning kono Lho ngono. iya. Katresnanku muga langgeng salam minyo ngono. Katresnanku muga langgeng salaminya. Niki nggih duet kalih niki. Awakmu dhewe dadi Dhewe, diketokno. ketokno. Diketokno nek Yosi Dian Pratiwi eksotisnya Indonesia suaranya masih bertahan. Iya iki lho Yosi Dian Pratiwi harum pewangi sepanjang hari. Heeh. Nah, iki lho badeknya Indonesia. Iso badeknya Indonesia. Nek pas ngentut kaya apa ya wangi.